Bekek sak tuli tomel mel. Nyuwun pangapunten sinuwun. Sawetawis dangu rawuh paduka kula nyuwun pangapunten menawi ingkang kula cawisaken katur panjenengan menika namung sak-sake. Awit menapa? Semar niki kawula cilik. Aten Semar niki ming wong desa. Ning atase Semar ming wong desa iso tekan kutha menika rasane bayuh jebule penak ning desa. Sinuwun Kresna kalih Ndara Gatotkaca. Sak rawuh sampeyan Semar ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk sinuwun. Niwang suksmana kang adilunuwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Hung bawana langgeng sinunggi datanawrat. Ya Kakang Semar banget. Bombong panarimaku aja duweni pangandikan ingkang kaya mangkono jalaran sanajan Kakang Semar kuwi kahanan desa nanging Nata Ndrawati iki luwih seneng sarta luwih ayem yen to mapan ana ing Karang Pradisan. Ya mapan ana ing Karang Kadempel. Nyata kanane najan to beda adoh marang kananing para kawula ing Kutagara. Najan to ora ngukup bondo donya ingkang akeh nanging padha ayem atine. Ha nggih. Nggih. Pun nggih ampun kathah le ngendikan. Pun yah keten iki. Iya ya Bagong ya nggih. Kakang Semar tak tampa gawe bombong panarimaku ning aja lara atimu Kakang. Lah sebabe pripun? Apa ana jamak lumrahe sarta apa pantes ning atase sira Kakang Nayantaka kuwi titis Sang Hyang Bathara Ismaya mongko jagat ngundangake Kresna kuwi titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah Wisnu kuwi rak ponakane Sang Hyang Ismaya. Apa ya pantes ning atase Kakang Semar kuwi pepundhenku lah kok dadi Kakang Semar sing ngaturake sembah ana ngarsaku. Pun kajenge ngoten mawon. Bot-bote nggih formalitas ngaten. Ngono Kakang nggih. Ya wis yen ngono tak tampa tiba padha-padha Kakang. Ngaten. Ndara Gatotkaca. Sak rawuh sampeyan kula ngaturaken pambagya mugi kunjuk Ndara. Ya. Siwa Nayantaka ya Siwa Semar wis tak tampa. Sowanku ora walangan swiji apa, ya mung aku ngaturake basaku katuru. Kunjuk ana kersaning Siwa Nayantaka, Siwa Semar. Kula tampi dawuh sami-sami aja kuwalat. Muga-muga leh kula nampa sembah sampeyan iki kula ora kuwalat ning urip kula malah entuk ganjaran sing sakmur Allahumma amin. Ya. Siwa Nayantaka ya nggih. Rokim kowe gek mbagekke kae tamune kae. Mbok ora klewa-klewa karo aku. Kowe engko nek aba kon ngunggahke apa ngono aku mung reka-reka muntir lho. Janjane ora tak puntir. Ayo arep kon ngunggahke monitor ki ya uncal-uncali kok Ji Samsu. Sarawuhipun sinuwun Kresna bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bagong tak tampa pangestuku wae tampan ana. Sampun sanget anggen kula pundi. Sarawuhipun Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk Ndara. Ya. Panakawan Bagong tak tampa gawe lega rasane atiku pangestuku tampan ana. Nggih, pun kula pundi ndadosaken jimat. Mugi dayane gesang kula. Mugi-mugi gesang kula ditebahaken saking rubeta dicaketaken dening redana Allahumma amin. Ya Bagong ya nggih. Pokoke donga niku sing apik-apik mawon. Iya. Penting sampean sehat, penting sampean waras, sampean iso tekan kene ora ketang ming karangan bungane ya Mir ya. Iya. Karo utusan sambutan. Ha iya. Wis diprayogake anu dipun sekecaken lenggahipun Ndara Gatotkaca. Bagong ya wis ora kurang kepenak sowanku ana ngersane wong tuamu Semar. Nggih. Nuwun sewu janur gundung ngedingaren. Rawuh sampeyan teng mriki enten wigatos napa Blakasuta kemawon? Kula arep to anggep lancang nggih mboten napa-napa. Kula arep sampeyan anggep
Kladuk wani kurang deduga ning gandeng kula niki sing di omah pantese ra nggih dangu. Ewi gatose napa? Napa wonten kaluputane Semar sing ajeng mangdawahi pidana? Napa kosok wangsulipun sampean ajeng nyorek jadwal kula? Monggo Pak Direktur kula aturi paring dawuh. Sinuwun Kresna. Leng-leng ramyang ningkang driya lir Hyang Candra katawangan sumuk ing das katuk ritan limut kapyarsaning rucit param rembing kem driyama nawung kekuwunging Hyang Wisesa sepira gedene kaluputaning nata Ndrawati jagung pangangsama ya Kakang. Mboten napa-napa. Nggih. Jalaran sampean niku bendara kula. Bendara niku ngendika napa mawon pantes mboten ajeng kula luputke. Kula niku ora pantes arep ngluputke karo panjenengan. Kula ngrumangsani Semar niku luwih elek tinimbangane wong liya. Ngono Kakang. Nggih. Mangendika. Bloko Suta cekak gampange aku matur ana resane Kakang Semar iki sayekti anggonku sowan ning padukuhan Karang Kadempel iki ora saka negara Ndrawati babar pisan ora. Nanging mangerti ya Kakang kena ngapa aku isih nggunakake busana keprabon jangkep kang kaya mangken iki merga nata Ndrawati bibar sowan saka ngarsaning Wang Pikulun Manikmaya ya saka sowan ana ing Kayiwangan Suralaya. Banjur apa to kang dadi wigatine? Nalika semana aku nampa dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru. Yen ta aku ki nen methuk sarta mboyong marang lungane Janaka saka kayanganing swarga dahana. Sababe apa wondene mangkono? Merga anggone dhawuh lawan Bathari Dresanala kudu dipisahake. Sarta kandhutane si Dresanala kudu diwurungake, teges digugurake. Merga Kakang nalika semana Bathari Dresanala bakal kadhawuhake kelawan Nalendring Tunggul Malaya ya kuwi si Prabu Dewasrani. Bingung rasane atiku gumun setahun jengleng serendeng ning atase Janaka kuwi adiku ingkang tak tresnani lan ora mantra-mantra babar pisan ning atase Hyang Pikulun Manikmaya kuwi dewaning para dewa. Lah kok teko ora duweni rasa pangrasa ingkang adil ning ya mung kabeh kuwi mau kandhek ana ing pangrasaku jernyata aku ora bakal wani ngandhake apa kang saknyatane merga aku wedi nampa mlaing Hyang Pikulun Manikmaya. Mula aku tetarinan marang ngersaning Kakang Semar Badranaya iki merga sepisan jeneng wong Arabi utawa wong bangun bali Wisma mono ora bakal bisa dipisahake kanthi sarana apa wae. Pahitane mung siji, antaraning tresna siji lan sijine kuwi padha-padha le tresna, padha-padha le duweni rasa katresnan. Ping pindhone Dresanala kuwi ngandhut jabang bayi pitung candra. Yuswane lho Kakang, apa ya bakal tegel yen aku murungake kandhutane si Dresanala lan aku mboyong baline Janaka Kakang. Alah.
asmaning jajalanan setrayoli binentang laut sondel meker mendel meres ora pati nduga mono Bathara Guru aku ki wis biyen wis tau sumpah nalika aku ditundung minggat medho ning jagat karo Rama pukulun Bathara Tunggal ya Sang Hyang Tunggal aku ki wis sumpah aku ora bakal munggah kayangan menawa ora sudi ngukup kamukten kayangan ning kena ngopo kowe iki kok mesti wae gawe sengsarane ndaraku Pandhawa sifat barat medhon rene kowe harta paning andita ngaloraren duren kuweni mangidul bengok hamanguk manguk kalih kadhak ketap siung keloro hangeliling kan kene menungsane kowe iki piye to Manikmaya Mas Tunama Sidam Sikaring Bawana Langgeng nyuwun sewu Kakang Semar mboten pati nduga mana sak mangke kayewangan ketaman dahuru wonten wujudipun maruta ageng jebul tinemunipun punika Kakang Ismaya nggih Kakang Nayanta nganyipat mbarat dhateng ingkang rayipun Manikmaya menapa sababipun Kakang ora sah kakean pertingsing kowe ora sah kakean bergajul aku tak takon karo kowe wangsulan sing blaka cetha lan terwaca aja mbok tutup-tutupi aku aja tak apusi nuwun sewu lepat kula menapa luput mokeh dosamu gedhe kok kaya ana kemandange to Mir ha iya karo reng tumama jeruk jeruk aku tak takon karo kowe sebabe apa kowe duwe gegayuhan kowe dawuh karo ndaraku Sinuwun Kresna Dresanala karo ndaraku Janaka arep tok pisahke nggone omah-omah kandhutane anakku Dresanala arep tok arep tok wurunge iki karepmu piye kae putuku lho kae putuku ora baen-baen kowe nuwun sewu Kakang sayekti kula menika namung ngaboti dhateng kekarepanipun sagayuwanipun Atmaja Kuling Tunggul Malaya inggih punika pun Dewa Sarani ingkang sanget adreng gandrung kelan pun Bathari Dresanala tak takon iki kados pundi sapa sing matur ning kowe sapa sing clatru ning kowe sapa sing nembung ning kowe kon ndhaupke Dewa Sarani karo Dresanala inggih pun Bathari Durga lha kowe iki wis pegatan kok ya tilas bojomu isih tok labuhi iki karepmu piye lak buka ning kene kertumu lho apa kowe gelem tak mongke bojomu iki melu iki rumangsane kowe nek kaya ngono carane kowe iki ora adil nek kaya ngono carane kowe iki ora duweni rasa kamanungsan
bayi 7 sasi neng weteng arep tok gugurke kuwi ndek pikiran apa ora Manik Maya. Ayo, melu aku. Pripun ngaten iki? Lah kok mung ditinggal semprung ki lho. Ambon kok. Semar nika can wong tuwa mbeling kok. Titeni mawon nika mengke sawengi blas mboten medhun nguyuh. Lho sebabe lah rak pun munggah teng kayangan. Angge nguyuh teng mriku ngaten. Glelenge ora jamak-jamak kok ketuwekan kae. Wis dep-depane salah. Gumun aku. Lah iki terus piye kok mung ditinggal semprung? Lah monggo kula nderek mawon. Weh lah. Gatotkaca, kula ten dawuh. Mara maju aku bakal dawuh kelawan sira majaku pring gondani. Wis tak dawuh. Suratira jayane ngalat Kresna sinayeng gelung mangruk mining cakra kumiter mijil saking asta mintonaken dewe kramandira iki kahanan ora kena dianggap sepele. Nggih, keparengipun Wa Prabu Kadiwara. Aku dawuh karo kowe ya. Kandhinen lancur-lancur Pandhawa klebu kadangku Sencaki ya Setyaki munggah ning Kayewangan. Lho Jawu, wigatosipun menapa? Nek didhawuhi wong tuwa ki gage mangkat. Ora sandadak kok antakon apa wigatine. Nek ngaten kula nyuwun pamit. Edan patas tenan jame mepet. Nggih. Nggih, kula ngertos kok. Sampeyan ngedep jam. Iya, Bagong, nggih. Ratu untuk jam tangan niku ora kula to sing numpokke. Iya. Kula kelingan kok sampeyan biyen ki ora iso maca jam. Aneng ya pripun kula ajari terus sampeyan akhirnya gelem. Lah terus niki pripun? Ayo kowe tak kandhi sowan ngersaning para Pandhawa. Ngaten, iya. Merga perkara iki bakal tak kandhakake sing saknyatane ana ngersaning Yayi Prabu Puntadewa. Ngerti ya, Janaka kuwi dadi golekan wis suwe. Wiwit sepisan munggah kayangan Brasta Angkara murka, pengawak Prabu Niwata Kawaca seprene urung bali. Malah iki perkara bisa tak aturake nang ngersane Yayi Prabu Darmakusuma. Oh ngaten, iya Bagong, nggih ngestaken dawuh. Nek ngaten iki karang kadempel suwung ora apa-apa. Wong ora ana bandane apa-apa, kowe kok sapa sing arep maling omahmu? Nggih. BPKB pun kula gadhekke. Weh, gareng sing gadhekke senes kula. Nggih pun nggo kula dherekake sinuwun Kresna.
Sang Kalimantapi Kanjeng Rama, kula nuwun sewu. Sedaya lepat aturipun ingkang putra pun Dresanala, kula nyadong dawuh, kula nyadong kalepatan Kanjeng Rama. Sanget boten kinten bilih paduka Kanjeng Rama, katuran raos milan ing antasipun paduka Kanjeng Rama menika satunggiling jawata. Parandene sakmangke taksih ketaman sisah duh Rama pukulun. Kepareng paring dawuh dhateng ingkang abdi ingkang putra menggah menapa ingkang kedah kula lampahaken murih samangke saged angenteng-entengi penandhanging batos paduka Kanjeng Rama. Inggih Kanjeng Rama. Ingkang putra pun Arjuna tadah wadana. Menapa saking agenging bedusan saha kalepatan ingkang kula sandhang menawi cetha lan tetela mekaten kula sagah ngupaya sarana manebusing kalepatan Kanjeng Rama. Anakku, nggih anakku. Dresanala. Kowe saiki wis ngandhut. Kowe wis nggerbini, kowe wis nampa pasyaning kang akarya jagat. Minangka woh katresnanmu nggonmu mamah karo Janaka. Janaka nitipake wiji ingkang tukul ning padharanmu. Iki Kanjeng Rama kula nyuwun sewu. Lah inggih mestipun paduka mriku badhe remen menawi mboten dangu malih kula badhe mbabar putra. Kacariyos bingah-bingah ing titah menika. Menawi momong mantu ngemban putu lajeng menapa malih ing dadosaken sambayaning manah paduka satemah paduka nandhang sungkawa Rama. Aduh. Wah, ora tegel rasane atiku. Dresanala. Ora tegel rasane atiku jeraku iki jejere wong tuwa. Apa ingkang bakal tak aturake iki mesti wae bakal nglarani atimu. Kowe kuwi atmajaku sing tak tresnani. Nanging ngene ya ini. Kowe kuwi wong wadon. Monggo tembung wadon kuwi saka tembung wadu. Wadu kuwi kawula. Dadi wong wadon mono tumraping wong omah-omah duwe kewajiban ngawula menyang wong kakung. Mula kok kena sinebut estri tegese adeg-adeg. Wong wadon kang wis winengku ing kakung luwih besok nek wis peputra. Kowe tetep bakal dadi adeg-adeg ing Bali Wisma nggih. Krana apa? Ya mung wong wadon kang mengkono mau sing tansah gulawentah marang putra, urumeksa marang arahayuning kulawarga. Inggih Kanjeng Rama inggih. Mugi-mugi menapa ingkang kula lampahi saged damel sengseming manah yen kabagyaning gesang kula lan maduka. Nanging ngene aku ngerti gegayuhanmu kuwi apik. Aku weruh. Aku ngerti legetaning atimu gegayuhanmu kuwi becik Janaka. Aku njuk ngapura yo. Panjenengan ulun njuk ngapura marang jeneng kita. Panjenengan ulun mung pengin dawuh karo kowe Janaka. Gatekno. Inggih.
wistaken dawuh paduka Kanjeng Rama Pukulun badhe paring dawuh menapa kula sagah anglampahi ngene. Kowe kuwi ya jeneng kita, ya sira iku satriyaning negara. Ingkang kewajibanmu yaiku memayu-ayu ning jagat nentremake sagunging dumadi. Monggo Janaka kuwi jejibaning satriya ngono kudu rumeksa marang jejeking adil. Cak-cakaning tumindak ana ing Mercapada. Doh nyono cerak nyono yen to jeneng kita iki mapan ana ing kene iki mesti mung dadi sumber-sumbering lali. Mung dadi sumber-sumbering lali. Ngene ya nggih. Panjenengan ulun mung ngelingke. Panjenengan ulun mung ngemutke marang jeneng kita. Aku mung ngelingke merga ngene. Deloke sik padha ora ngerti dikira jeneng kita kuwi lali karo kewajiban. Monggo ngene. Jagat kayangan swarga dahana merga wis padha nyekseni kabeh Jawata nggonmu mapan ana ing kayangan swarga dahana iki merga lagi katrem garwa marang anakku wedok Nini Bathari Dursana. Sarene ana sing dakwa yen to Dursana ya bojomu iki dadi jalaran nggonmu lali nindakke kewajiban. Mula saka kuwi ya Janaka ya senajan to aku ki tegel kepeksa ing rasaning atiku nanging ra jaluk ulun jaluk ya Janaka ulun boya tegel ulun boya tegel nyumurupi pasuryan atmajaku ya pasuryanmu Janaka aku njaluk pikiran perkara iki Janaka pikiran perkara iki babakan iki penggalian yen to ngasih jeneng kita kesuwen mapan ana ing kayangan kene kejaba sepisan diarep-arep dening kawulamu uga saya akeh pandhakwa ingkang ora becik tumrap panjenengan ulun lan uga atmajaku Dursana. Wekasan sakmengko bakal ngucemake wisik ulun sarta nyuremke kasatriyanmu Janaka. Aku bukan pangeran Janaka, nyuwun sewu. Rama Pukulun kenging menapa mangandika paduka menika dhateng Pangeran Arjuna landhep ngantos kados Bajra Lungit satemahing samangke Pangeran Janaka semperat kesas nilar dhateng ing abdipun Dresana. Dresana pohaya ing pambudipun Bapa apa ingkang bisa tak lakoni apa ingkang bisa tak tindakake jer uripipun Rama iki ana sak andhap pepadane Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata ya eyangmu Manikmaya. Ini yo nggih. Kowe bakal tak dadekake geneping Hapsari Linggat Bawa. Aku nampa dawuh supaya misahke jeneng kita kelawan Panengah Pandhawa. Apuranen pun Bapa ya nggih batope mboten saged ngaten menika. Ingkang dawuh kelawan paduka menika sinten? Iya. Ingkang dawuh kelawan pun Rama yaiku Hyang Pikulun Manikmaya ya eyangmu ing Suralaya. Nuwun sewu. Rasa kula kok kayake ora gathok. Manah kula kok kayake ora sreg babar pisan. Mengke gegek kula menika mboten badhe dipun angkat dados Hapsarining kadewatan nanging kula badhe dipun dawuhaken dening sinten? Edan-edan lantip panggirahi tamu Dresana. Aduh.
Semboyan duwe pengarep-arep meneh. Sepisan aku dosa ngapusi karo anak. Aku wani gawe pawadan mung merga saka Iwang Pikulun Manik Maya ingkang ajreng. Iwang Pikulun Manik Maya ingkang ajreng nuruti karepaning Dewa Srani. Ning ya kepiye? Jeneng anak mono gedhe tresnane karo bapakne. Mula ngerti sejatine apa ingkang tak singitake sakjroning atiku ya Dresana lho. Dresana lho iki dudu luputmu, Nger. Iki dudu luputmu. Nanging iki lupute wong tuwa ingkang durung bisa mapake rasaku, Nger. Sikra bala kang tumingal prancampa samya ngatali nernadet wileting kota Danyuanggung mangun sang nidhi benjang sang aji mijil Wadinya medali wos Angger Gatotkaca Paman Garba Ruci Angger Antareja kasihan Paman Angger Antasena piye Lek nyadong dawuh timbalaning mak cilik Sencaki iki awake dhewe wis tekan repat kepanasan Le. Ha iki terus arep kepiye? Awake dhewe terus arep kepiye? Ora iki mau janjane sapa to sing didhawuhi? Didhawuhi apa Dimas? Ora iki lho Kang. Piye? Didhawuhi munggah kayangan iki mau sapa sing dawuh? Aturku saka dawuh pangandikaning Prabu Ndorowati. Ngono, ya. Lah terus wigatine ngambi-ngambingi marang tindaking Siwa Semar, ya Siwa Badranaya. Weh, ngono, ya. Ora terus Semar ki wigatine apa munggah kayangan? Tanda tangan kontrak apa piye? Apa kira-kira Semar ki bupatine apa kira-kira ora nggatekke karo Semar atik dadak munggah kayangan bareng?
Mbok ampun ngaten to nggih. Ora sing dadi nyatane wae iki lek piye to, Pak. Aku ya mumet kok. Aku ki dadi panitia ki aku sing diuncalke ngulon, diuncalke ngidul, diuncalke ngalor. Nganti mumet aku golek bantuan. Ora kira-kira Semar ki apa wis ora digatekke karo bupatine apa piye? Bupatine ki sapa? Oh, si wong anu ki lho, Siwa Puntadewa ki lho. Munggah kayangan ora iki ning wigatine kok kowe iki malah aja terus mutusi dhewe kaya ngono kuwi, Di. Ora apik lho dimutusi dhewe kuwi ora apik. Ora apik tumrap kowe, apik tumrapku, Kang. Sik. Mak cilik Sencaki. Kula wonten dawuh. Kae kok aku weruh bleduk mangampak-ampak. Iki repat kepanasan kok iso ning bleduk iki nek ora saka apa kaling wadyabala tak kira sik, tak sawange kae. Ngandel ora. Oh, lah iki tumus tenan iki. Tumus kados pundi? Aku ora pangling kae wadyabala ngendi. Arep aku arang-arang kepethuk. Gandeng saiki iki ana sing jenenge YouTube. Dadi aku wis hafal karo dapur-dapure. Mriko rombongan wadyabala saking pundi? Ah, ora pangling wadyabala Tunggul Malaya, Lek. Wis. Mak cilik Sencaki, Kakang Garut Kaca, Kakang Torjo, doene kok kene. Wadyabala kaya aku sing pethuke ane. Ning dalan akeh wong mati mati keneng apa mati dikane ngaya Suduk cocok pratengki kene sok manyo bewan araganyo terus kae linteng alon mawon Mesen Nai Rama iso kaya segara ngene. Aku gumun. Wiyaga-wiyaga kuwi ora tau ngresiki kuping wae. Iki nek menungso ketemu ora takon tinakon malah omongan dhewe. Sapa kowe? Takon karo aku. Yo. Wong kowe dhewe apa aku nakoni kancamu. Bah. Anggep apa? Sapa kowe?
tak sawang satriya rada dlogak-dlogo ana brengos kok sing sekepel sisih sing kepel dikerok maksudnya apa kowe takon karo aku luwih dhisik arep takon karo kowe Dian yo takon karo aku nadyan sandhanganku tumenggung nanging aku iki ratu telukaning Sinun Prabu Dewa Sarani oh ngono wis dadi ratu telukan yo ning kene ning Tunggul Malaya saiki pangkatmu apa tumenggung ngaku tumenggung sapa ora sudi aku nganggo jeneng tumenggung lho piye to iki aku wegah lali yen to ambiyen-ambiyane aku ki ratu sapa jejuluke nek ratu Prabu Setigrat Prabu Setigrat kok aneh jeneng kok drat-dratan baut kok ya cangkeme oh sik kok sik wah iki sajake ratu mbiyen gaweane judol muloro ngae jaman-jaman wah sing dadi nyatane sapa kowe Antasena wah iki anake Werkudara pancen kepara nyata aku cah kucluk arep kucluk ngene bojoku ayu arep apa kowe anggep aku ora tau royal perkara wedokan aku setya bekti marang Piyai Putri wah nang jaba gleleng nang omah isah-isah anggep apa ora aku takon karo kowe. Aja bengok-bengok ya. Iki kowe ning kene iki muni lirih wae iki nang kuping wis bengong banget. Iya aja bengok-bengok. Ora urusan. Nggon penak nggon bengok. Dasare aku seprene iki lara ati. Lara ati karo sapa? Wedokanku. Anggepe kerja mangkat kon ngeterke mulih kon metuk. Ngejajajan nggo duitku sing nggo jajan. Sem. Kowe ora usah muring-muring kok ngono. Ora. Pokoke dapurmu arep tak nggo pelampiasan. Tak embakake kowe iki wedokanku. Bendina kowe kok kean cangkem. Kowe ora ngragati apa-apa perkara uripku ning malah aku sing ngragati karo uripmu. Anggepe cangkeme nek bianter buyangan piye iki Pak Ahmad mulih kok kene nek dite nggo mresake ning THT iki mau prajurit kok cangkeme wak-wakan ya kene tandange sembur mlonyoh ora awakmu ketok meng kaya rethek iki. Hut. Oh. Ha. Ambruk. Ah. Sadyak diasmo.
kawahan. Oh, tekan kene. Ora kon remuk sirahmu. Oh. Ah, waduh, ah, oh ayah, ah, ayah, waduh, waduh. Duh. Rapopo. Oh shit. Wah. Oh. Nah, sambato. Bengak-bengak yeling. Ya. Ah. Hut. Awas Lloydian. Hut. Oh iya. Ayah. Oh ayah, mau diar gue, aku iso males. Ora kok to kowe. Sing ngomong sapa wong granding kaya. Wah, atos tenan. Oh, iya. Wah. Waduh. Ayah. Wah. Waduh. Oh, waduh. Waduh. Oh, ayah. Waduh. Oh, iya. Rene ha. Pedang. Seling ra. Menungso nggone lali
Kulun tak gendang det, kulun tak gendang det. Hei, matane jeglok lho. Sorry. Hui. Wah, bales ceritane. Ambato. Udah. Wah! Udah. Wah, sapa iki jangkeman? Wah. Wah. Awas kowe. Oh, Kang maju. Wah! Oh! Wah! Oh, ayah! Wah! Wah! Oh! Woi! Oh! Woi! Ah! Woi! Woi! Ah! Woi! Ah! Oh! Ayah! Ah! Woi! Oh! Hey! Ah!
Kang. Bebayani kanane Kang. Bebayani piye Dimas? Sawangan kae. Wah. Mbasan Wadyabala entek dikukuti karo awake dhewe. Lah kok kababar kasunyatan sing sejati Kang. Kowe iki ora sah sok-sokan basa. Kowe iki ora iso basa. Kae sawangan kae. Lah jebul katerangane Wadyabala iki mau rak ming dienggo nutupi culikane Durga to Kang. Endi Dimas? Sawangan wewe kae. Betari Durga nguyak-uyak Betari Dursanala. Piye kae Kang? Tututi Lek Kang. Ayo Kang. Sritinon langening pamyat busana sutra kang maneka warna renggeng kencana ratna bro kandhera layu kumiter cinrang pandra sing maruta serana umaraning mandyan kumlebeting tujo suwa prasta kayu kang parapal
sita hanjrahing bumi aran mawar katyuping angin ukira biar wauta ingkang mapan wonten ing ngrepat kepanasan nenggih Sang Bambang Antasena ingkang ngulat-ulati dhateng laku Jilekira Sang Pandhu Bathari Durga ngambujung-bujung Bathari Darsanala rumangsa priyatos Sang Bambang Antasena weruh wong Garbini teka nungsang puyang numbuk bentus nggudel bingung nalika semana kumesar maning Sang Antasena ajrih menawi wonten mobah mosi ing jejabang ingkang mapan wonten saklebeting padharanipun Sang Bathari Darsanala kedaden kasunyatan kababar sayekti apa kang dinajri dening Sang Bambang Antasena sang jabang bayi lair cower medal saking gogarbaning Sang Bathari Darsanala nalika semanten minangka ingkang ibu dadi udan tangis nyumurupi kang putra lair kamangka kanthi kawontenan tiyang sepuhipun ingkang morat-marit Sang Bathari Darsanala wontenipun namung raos nestapa sakmadaning nala ditinggal marang kakung nggih Sang Raden Janaka nalika semanten sangka wengis-wengise Sang Pandya Bathari Durga wis blereng marang kanepsane mung ngungkungke marang apa kang dadi egone nalika semanten dia ngrebut sang jabang bayi kang den lairaken dening Sang Bathari Darsanala den beto melajar kadrokasan Sang Bambang Antasena anututi ambujung dhateng pelajaripun Sang Pandya Bathari Durga wauta ingkang mapan wonten ing madaning kayawangan Ngundarandir Bawana nenggih Sang Hyang padha wenang ya Sang Mahardi kengrat ingkang nampi piswanipun jawata ing kayangan Sidik pangudal-udal nenggih Iwang Pikulun Bathara Narada ya Sang Resi kanika putra ingkang kogel-kogelan Manahira karana Sang Hyang Manikmaya datan pitados dhateng aturipun Sang Iwang Pikulun Bathara Narada nalika semanten sangka bingung-bingunging Manahira sang kaneka putra kaya mapan ana ing awang-awang Yana dewa yang nuntuna wong parang tias kasarasaran
Sada gati wanter kang nyrambai angan Ardra Ratri. Mimbu nirbayaning ati saha weninging budi kawistara mayuta-yuta kartika jinajaran Sang Hyang Candra. Cahyaning ngebyuki bya mantara temah ratri kadya rina. Tanana liya Kartika pinangka pangiloning tiyang agesang cetha ing kono tuhu neka warna solah bawaning para kawula ing wanci ratri. Wenten kang ngalampah nindra, wenten ugi ingkang nedya manembah datan kantun kang andon asmara kulawan kang garwa, wenten ugi ingkang kalian sanes garwanipun. Parandiring mangke wanci sakra tiganing dalu kapiyarsa aramening soto kluruk sesauran sono pating jregok mertandhaken tumedhaking dewa ngejawantah nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang lawan pangan yaiku kang pinangka bagianing wong kang melek sabar saha narima. Parandiring mangke wis ginelar kayawangan ngondarandir bawana nenggih Sang Hyang Narada ingkang nandhang nastapa salebeting jiwa amung-amung galih dhateng Kang Rayeng Surala nenggih Sang Hyang Manikmaya arsa tetarusan nyuwun senjata pitulung iguh saha pamrayoganira Sang Mahardika Ngrat yung lumpruk tanpa daya sangkanika putra wau. Yat langit ninggalang jiwanak laramandan munsarang tinon larake konang surem sorotetan badan mendha alon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta
yen ngandika magawe brana Mastunomo sidam saring bawana langgeng Narada kaneka putra babar pisan panjenengan ulun nimbali marang sowan jeneng kita ngadhep ana ngarsa ulun padha kanthi raharja saprapta kita kaneka putra Pragincang Warudayang Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kali betone lodoloya Nuwun sewu pukulun Parang nyun amit masang kali mantabe sinabeta ngelira tinebihna saking siku dendaning Ubathara. Iya paduka Sang Mahartika ngrati sesembahan kula. Iwang mikulun padha wenang. Sowan kula wonten ing Kayuwangan Ngundarandir Bawana mboten manggalangan setunggal punapa pukulun kemareng kula ngaturaken sembah. Bekti kula kunjuk pukulun. Iya Narada ulun tampa. Mboya liwat pangestu ulun tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi pukulun? Sak banjure Narada. Ya iki lho wonten timbalan. Sejati apa kang dadi leketaning ati kita? Teka jeneng kita sowan ngadhep ana ngarsa ulun ana ing Kayuwangan Ngundarandir Bawana. Teka mawa perbawa gedhe gawe panas sumundul ing awiyat ana ing Kayuwangan Ngundarandir Bawana ana wigati apa Narada? Istripun mekaten. Janjanipun menawi kula cariyos menawi kula matur dhateng Karsa Paduka Iwang Mikulun padha menang menika sami kemawon nguyahi segara. Sinatanipun menapa? Paduka menika tartentu sampun pirsa dhateng mobah musing kawontenaning jagat saisinipun menika paduka tartentu sampun pirsa. Ngaten? Ampun malih kok jagat mercapada. Sing luwih gampang niku nggih Kayuwangan Suralaya. Babar pisan menawi kula cariyosaken morat marit kawontenanipun pukulun. Narada kula wonten timbalan. Babar pisan ulun dawuh kelawan jeneng kita. Marata diake matur sejati apa kang kita arasake lan jeneng kita duwe panandang apa. Kula mesgul, manah kula mesgul, kula gela. Kula kuciwa kan Wangadi Pramesti Bathara Guru ingkang sajak sak geleme dhewe anggenipun tumindak. Ngaten liripun menapa ning atasipun Betari Durga menika namung tilas garwa. Tilas garwa menika rak kewajiban anggenipun nafkahi menika rak sampun pedhot. Ngaten. Mbok menika nafkah batin, mbok menika nafkah lahir menika sampun pedhot. Lah ning kenging menapa sak mangke Wang Mikulun. Iwang Mikulun Jatimurti nggih Wangadi Pramesti Bathara Guru kok sajak dipun walik tingalipun kalian pun Durga. Ngatasipun Dewa Senani menika nggih gegayuhan mongko gayuhanipun menika nista, gayanipun menika angkara. Ngatasipun jeneng mongko kan ngrebut menika napa mboten napa wonten jamak lumrahipun paduka menika tuman. Mesgul manah kula pukulun. Iya. Pramila sowan kula wonten Kayuwangan Ngundarandir Bawana menika nyuwun pengadilan. Lha nyuwun adil, nyuwun senjata pitulung dhateng Karsa Paduka Sang Mahardika Ngrat kasdua paring sapyantu dhateng ing atipun Narada pukulun. Narada kula wonten timbalan. Aja kuwatir. Lho sampun menawa kula aja bocah kaya mriku aja. Kula niki saka bingung marang kula ngantos kula bingung kanjeng ngomong napa. Narada kula wonten timbalan. Wah jeneng kita kuwi najan to nandang gelo nanging taksih bisa gawe guyu. Inggih pangestunipun. Nanging aja keladuk anggon jeneng kita gumujeng mergo kananing jagat nedeng prihatin. Nggih ngestaken dawuh marangipun jeneng kita aja kuwatir mergo panjenengan ulun wis utusan sarta panjenengan ulun wis gawe lelakon titah kita ya wayah kita atmajaning Werkudara Satru ing Randu Gumbala ya kuwi Si Bambang Antasena sak mengko tanpa Antasena mangerteni panjenengan ulun wis dawuh kelawan dheweke yaiku kang supaya ngrumajangi sarta ngayomi ngamping-ngampingi
marang uripe si Jabang Bayi ingkang wis linairake saka nggo garbaning Sang Darsanala. Sakmengko Jabang Bayi bakal nebur ning Kawah Candra Dimuka. Nanging aja kuwatir Gandeng Antasena sakmengko wis nututi Jabang Bayi mboya bakal kena dayaning Kawah Candra Dimuka Narada. Kuku sing tupa kemelon ngeneng gendya sang apake minengku sagong jajahan nanging sanget tangi kipi sang sikane putra kalangan sok sangking wiyadi kagyatri sang kapirang berkencang warudayang pak pong bu bolong kali cerdi sapa sing gawe wah nek ngaten kula mboten sida nesu nek ngaten kula mboten sida sedih awit jebul timuripun Jabang Bayi sampun dipun ayomi dening pun Bambang Antasena nggih nek ngaten kula nyuwun pamit samangke kula badhe ngrumajangi saking katebian lampahipun si Bambang Antasena kali si Jabang Bayi menika Bu kulon. Yun pamit. Sutra dewa kang manganak anung tinulu netra lera Surya kembar mutiara kowe saiki mutiara Pak ana Jabang Bayi kaya ngene kaya mesa urip ketap-ketip cangkeme klomat sajaya arep nyusu ya kowe Tobat anak Janaka isih bayi wae wis ketok bagus arep turun bapakmu ning aja dolanan wedokan kowe pateni sisan kowe bapakmu ki senengane dolanan ati wong wedok ya tak akoni najan aku ki keget karo bagus sing rupane bapakmu ning aku sengit pro dapurmu sawangan iki apa iki sawangan melek mripatmu iki geni tanggung nglebur kowe lho Jabang Bayi.
Samian siswa matur marang Ari Sang Mahayogi Sang Wiprokadiparan karasaning Yewangguti pati wila mesake timen ana bocah ora dosa ora luput apa-apa alah lek kowe ndek anak siji iki kok dipulosara anak mulyane lho duta mulyake to kowe perumahan lah kok mah tok tinggal bojomu meteng kok mah tok tinggal kowe wong lenang ora tanggung jawab yo bocah iki tak openane tak neane jeneng atik aku kok lara ati aku karo patraping dewa tak dusi banyu gigi sungutku iki tak pres metu banyune iki dadi banyu gigi tak klomotke sak awakmu tak duske wis barang adus pisanan ora sanggo sabun sik ora apa-apa ireng dop ya ben wis jan wah seger to le murup sang sabang bayi iki sapa lho piye to aku ki sing nemu kowe aku sing ngopeni kowe aku sing gedhekke kowe ora engko sik iki kok kanan kiwa tengen ngarep mburi lah iki kok abang merengangah iki apa saya tak omongi iya iki jenenge Kawah Candra-Dimuka iki papan kanggo apa iki papan kanggo nyiksa wong cara saiki iki papan Kawah Candra-Dimuka iki diarani neraka diarani neraka ora lah kowe iki sapa aku sing mapan ning kene berarti kowe iki sing mapan ning jero neraka lambene aku dudu penghuni neraka ya wah anggap ora tegese aku mapan ning kene iki mergo aku weruh kowe tak slametke kowe tak obani kowe tak gedhekke ngono mane kowe iki bayi sih alah yo diplites kowe modal kowe tak dusi banyu gigi kowe saiki dadi bocah akil dewasa kowe dadi nom-noman kowe sekti kowe yakin kowe iso ngete sirahe wiyaga-wiyaga mergo kowe yo tak turuni ilmu PSHT kowe apa kuwi wis to cobanan ora kowe iki jenengmu sapa jenengku to iya Antasena terus aku jenengku sapa yen to aku mbok dus banyu gege yen ngono maune aku bayi njur aku dadi gedene semene iki ampuh timen obat apa banyumu ampuh mane kowe cilik iso dadi gedene sakmene iki nek ora ampuh sing ora lho kowe urung di jeneng kowe iki urung di bapak urung di ibu kowe urung di jeneng lho engko sik piye bayi lahir iki mesti ana sing nglairke bener iki logika gawan iki sip mesti ana ibune sing nglairke lan ana bapakne bener sip
Betul. Cah pinter. Aku arep takon. Aku arep takon telung perkara. Telung perkara apa? Sepisan sapa bapakku, ping pindho sapa ibuku lan ping telune sapa jenengku. Kowe urung duwe jeneng. Ya, nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa, terus terang aku ora iso wangsulan. Nek kowe takon jenengmu sapa, kowe urung duwe jeneng ning aku arep menehi jeneng karo kowe. Apa iya? Tenan kuwi, tenan. Kowe tak nehi jeneng Jaya Karneli piye? Wah, wangun merbawani. Manus maning jalanat. Aku Jaya Karneli. Tak jenenge Jaya Karneli. Perkara KTP-ne engko wae. Oh iya. Saiki ngene, piye? Aku ki janjane weruh. Weruh perkara apa? Weruh sapa bapakmu, weruh sapa ibumu aku ki ngerti. Ning dewa dawuh karo aku, Antasena nek kowe menehi weruh bapak mbokne bocah iki ya kowe ya Jaya Karneli. Nek to wenehi weruh bapakne sapa ibune sapa pecah sirahmu. Apa kowe gelem? Kowe ora enek kancane mergo sirahku wis pecah. Lulu wegah aku wegah urip dhewe. Lah iya. Nek ngono aku ora iso ngomongi kowe. Ya wis ora usah tak omongi. Terus sapa ingkang kudu tak takoni lan sapa ingkang bisa menehi wangsulan karo aku? Ah saiki ngene. Sawangan dhuwur kae. Endi? Kaya neng wewe. Loh. Apa kae? Kae jenenge Betari Durga. Paranana ya ta? Ya. Paranana Ampirana terus kowe omong ning Betari Durga. Aku kudu omong piye? Betari Durga. Aku iki bocah lolo, ora duwe bapa, ora duwe biyung. Aku mung duwe pepinginan siji. Apa pepinginanku? Ning aja omong nek sing ngakon aku lho. Ora. Iki gawenen seolah-olah iki tuwuh saka atimu dhewe kowe ndek gegayuhan kuwi. Apa pepinginanku apa ingkang kudu tak aturake ngersane Betari Durga? Kowe muni ya Betari Durga. Aku nyidam pengen mbok gendong. Lagene ming njaluk digendong ning kose ora digendong lumrah lho. Njaluk digendong Betari Durga ning mapane ning jero kesemekan. Kesemekan ki apa? Ah wis kowe engko rak Betari Durga terus terus ngono. Terus kowe digendong kowe iki santai wae ora. Ngono Antasena. Sik. Penere kowe iki adikku. Oh, aku nyeluk kowe Kakang. Kakang. Dudu lakang. Kakang Antasena. Kakang Antasena. Ngono, Kang. Jaya Karneli. Wah, pinter banget iki, bagus banget. Wis kono mangkat. Durga. Durga, aku arep apa? Aku pengen mbok gendong ning mapan ning jero kesemekanmu. Mangkat. Ya, aku njaluk pamit pangestune ya Kakang Antasena. Heeh. Genah dadi. Tata Galana Galana kalaya takut maringgot
Syungnya kang mawinges-winges Tobat sedih selikur dina ora mengko siki. Lah kok dadi ana bocah nom-noman bocah jejaka iso mabur mongko metu karo Bathari Durga. Kowe sapa, Ngger? Kowe sapa, Cah Bagus? Bathari Durga iki. Iya, lho, ora tata krama. Nek iso aku wis tata krama ket mau. Ngono. Edan jebule aku iso mabur. Wah, ora nyangka pancen dayane kakangku siji kae ngedus aku nganggo rakol. Aku dadi digdaya. Aja ndemeng dhewe. Ya. Kowe Bathari Durga. Iya. Takon karo aku Jaya Karneli. Bocah Jaya Karneli. Ngene ya Bathari Durga, aku iki mung wong urip ijen ning alam donya iki mung urip ijen. Aku duwe wigati ketemu karo kowe. Iki kayangan kok ambune mie. Aku duwe wigati mula aku ketemu karo kowe. Banjur apa wigatiku aku arep matur. Gandeng aku iki bocah lula, ora duwe bapa biyung, ora ngerti bapa biyungku ki sapa. Mergo aku ki bocah lair ya ming dadi bocah temon, ora ngerti sapa uga sing nemokke marang aku. Aku mung kepengin nuruti karepanku sing siji, ya kuwi aku nyidam kawuran kepengin mbok gendong. Apa kira-kira bisa nuruti apa kang dadi kekarepanku Bathari Durga? Kagyatri sang kapirango nanggul kinembet keembet dusang retnaning bawono batu pancen to pancen kuwi karepanmu aku mesake karo jeneng kita lho Ngger Jaya Karneli. Ning atase kowe iki wis mboyan duweni wong tuwa mung duwe kepinginan siji wae mosok ora tak turuti ya marang diage manut tak gendong kusik dudu gendong lumrah ingkang tak karepake nanging ana gendong perkara gendong iki tak kira mirang-mirangke karo kowe Bathari Durga. Batoban sebabe apa? Sebab aku pengen mbok gendong nanging aku pengen mbok gendong ning jero kesemekanmu. Mirang-mirangke drajating wanita. Anggepmu aku wedokan apa? Anggepmu aku ki wedokan apa? Anggepmu aku wedokan apa? Aku ki pirangane widodari lho Jaya Karneli, aku pirangane widodari. Lah kok kowe njaluk gendong ning jero kesemekan ya nyo ning aku wegah. Kang, piye? Ora sukses. Ayo. Ora sukses anggep ora. Piye muni piye Durga? Wis kelakon mlebu kowe. Apa? Muni ngene iki. Muni piye? Kowe ngremehke drajating wanita anggepmu aku wedokan apa anggepmu aku wedokan apa anggepmu aku wedokan apa aku ki pirangane widodari lho Jaya Karneli. Aku ki pirangane widodari lah kok kowe ngremehke karo aku ya nyoning aku wegah. Wah wis ya. Ngenten wedokan lenjeh wae. Murahan kok kaya aku reti sapa wae sing wis tau karo kowe kae. Apa ya ngerti wis pokoke duya. Ya. Bakune nek urung kasempatan uyak terus. Aja mlayu. Aku wegah.
sareka den prayitna semurine heka balik titiane gandayane oh saiki nang kene kowe arep tak wejang entek-entekan aku ora gagas sandhanganku kere aku ora gagas sandhanganmu dewa eneng kene sing enek ming Bathara Guru karo Semar kowe rembukan karo aku inggih Kakang Semar inggih ora usah basa kowe tak jak geseh kowe tak jak geseh mergo apa kowe geseh karo aku kowe geseh karo bendaraku ndaraku Janaka putuku Dresana ora luput apa-apa kok pok pisahke le omah-omah iki karepmu piye pukulan pukulan senjata pitulung pukulan wonten bocah murang tata wonten bocah murang tata Mastu nama sidam sikaring bawana langgeng durga katresnan ulun ngandel ora trembelane setan lan ora iki tilak bojomu lho tilak bojomu Kakang piye senajan to namung tilas garwa nanging araos tresna taksih ana telek tasih apa tasih ana anggepe kowe dewa ilang kadewatanmu durga napa wonten lare ingkang nyidam kawonan kepengin dipun gendhong dening abdi pun Bathari Durga nanging anggen dipun gendhong menika mapan wonten ing kesemekan lho pukulan ah syukur kaya ngono kuwi undu-unduane kaya ngono kuwi undu-unduane kowe iki sia-sia karo ndaraku sia-sia karo putuku kaya ngono kuwi undu-unduane Semar menengah srigis kowe Pespa Durga aja kuwatir jeneng kita ulun singetake manjing ana sak madaning lembu andini inggih pukulan sajak iki bocah apa jeneng kita kang aran Jaya Karneli ya piye sapa kowe ana menungsa kok tangane papat aku sing mburi mah kaya buk cengelmu ngene-ngene aku ki peranganing dewa lho dewa sapa kowe Bathara Ipung dewa kok Bathara Ipung lak plototke wetengku kok. Iki sapa? Kowe takon kowe Jaya Karneli kowe. Iya, pancen nyata. Iki Bathara Guru. Kowe goleki Durga to? Iya. Durga didelikke ning jero sapi sing ditumpaki iki. Oh, ajar kowe ngrebut apa kang dadi kelangenanku. Bathara Ipung Semar aku Semar oh iya kowe Semar sapa kakangne kae sing mlayu kakangne Bathara Guru aku kudu piye ayo diuyak uyakan nek urung kecekel aja mandeg oh ya aja mlayu kowe Bathara Guru
nututi kok ngelih. Tak nyang rumah makan Padang sik ayah. Wis ngalih wantasang Badranaya. Arasa ngracut ajiman menang ukut anca driya sayakti dewa kang utama tuhu pamonging kang para suci aduh lae juban ndara dadya ayo ning bawana